nggih. Mengkene enten info napa-napa mang sanjang ten HP mawon nggih. Kula tak mantuk riyin. Mboten di ngarep nganu ketemu karo Bu Lurah nggih. Itu lah. Iya. Ya Allah. Sike nek iki ketemu karo Bu Lurah ora ganti kok kepethuk mau. Sebab entuk mereka kan berat. Ning aku ora khawatir. Mergo aku duwe wolak-walik. Nganggone piye Mbak ya? Ngene piye Pak abune? Nek abune tetep ra iso Mbak. Apa ndak kembaran? Kayak gesper ora Mbak penake? Nggo gesper ora? Apik nggo gesper nek gesper ngene iki. Dikek gesper ngene iki. Ngene iki apa dicopot Mbak? Nggo apa penake? Kok njawab kok suwe banget to? Nggo gesper ya. Wah, tekone ora jawab. Nggih, jenenge oh iya lali iki jenenge dibolak-balik. Heeh to. Kok yo ngebil bareng to. Ya geter suarane ra nganggo swara geter. Halo Bu. Nggih niki OTW bar saking masjid. Nggih. Ten gene sinten jenengan? Bu Lurah nggih. Wis dijawab. Pokoke nek kowe kepengin kaya aku satu hari ada acara 2 ra gelem bali. Nek kowe kudu sangu minyak wangi soalnya kan keringet wong beda-beda ya toh. Dadi angel men to. Pokoke jenenge iki Budi bolak-balik sing polos ndek Olivia warna midnight blue wis ya sak dinteni Bu Lurah aku.